Go, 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 go
prajurit Idianto. Ora ditimbali semaur. Boten, niki wau kula mireng suarane ngehu buanter. Lah dadi kula nggih dawuh mboten. Salone ngehu. Prajurit. Wow. Lah niku lho. Oh ya. Langke. Wah. Gendong katangku Candrawati. Kula dawuh Kang Mas. Kula lungguh Kang Prayoga ya. Ngestoaken Kang Mas. Mandi glundung aku dijejeg. Cakep niko. Oke. Mongke dijangkepi kersane gayeng. Kok malah adine di. Kon jangkepi jogetane kok adine kon malebu. Ya. Bacotno diajeng. Ya eh. Lo. Sewu Kang Mas. Prajurite nggih mboten kalah kalian. Pengen pinuntut todi. Coba dodoh lho. Ayo, persiapkan. Kleru jejeg. Monggo, Pak Bukhari. Thank you.
percaya. Percados kula percados. Jebul ya prigel. Niki saking guyub rukuning para kadang-kadang prajurit. Ya kene ya kompak. Lah nggih nggih nggih. Kang Mas. Iya no, iya no. Nyapa, iki mau lah ora podo dhewe kok e. Geni ya Bonjang. Bonjang. Lha piye to le? Bonjang. Nggih pangapunten pripun Gusti? Saja elekmu klirak lirik. Nggih. Ngapunten Gusti, pangapunten pangapunten. Nggih pripun pripun Gusti pripun? Saja elekmu lirak lirik iki ngina apa demen? Nggih. Ngapunten niki wau Gusti. Jogetane niki wau mboten penak. Sing ndi? Kadang jenengan para putri adil. Kadang-kadang ora penak. Nggih, sedaya kabeh niki mboten penak. Apa? Apa? Eh? Suarane mboten. Eh? Rumangsa lara batinku. Eh? Kowe ngina karo kadang-kadangku kae. Kamangka kadang-kadang kowe joget iki penak. Iyo, tak semek don kowe. Bah. Kowe kok wani-wanine arep nyek kadangku, eh? Ora. Rumangsa kowe pinter-pinter apa piye? Eh? Ora ngono ne. Wong sak ngono. Ora. Bek. Lari brek isun. Aduh, yangkel aku. Aduh, remak. Eh, bocel. Kowe ra sepisan pindho ngino kadang-kadangku kae. Eh? Angger-angger kadangku joget jare ra penak. Ya tenane ya jogetane sing enak. Kowe iso ngenyek kudune kowe iso mbuktekne. Heh. Lah iso joget kowe. Kenek bom bahmu kowe. Ayo jajal buktekno. Tak buktekne ya. Yo, tak ora sok unjuk kowe. Sik jogetan legur ngene iki. Pedhot. Kowe iso tenan. Tenan iso tenan. Kadang-kadangmu kabeh iki ora enak sing penak. Deloken wasana boncel. Nganti ra iso diapakne. Ketok ndase. Tenan ya. Sesuk tak tangke ndasmu kowe. Loh. Sabar. Bukori, sing enak yo, sing penak. Oh iya. Oh, Pade. Pade Bukori. Sik. Gulung Pade Bukori. Sing penak yo, jogete boncel. Dudohno wong kene ben gak isin. Celeng lah lagi ya. Bocel, gak bareng miso-miso nak. Man, piye to kae man? Lah kok malah ngamoi lo. Kendange iso dipintui. Isek cel. Hei, tek kopok lah lagi ya. Hei. Iso kita sawo kopok. Lomo. Kowe iki ditabui ya, cel. Makane rungokno to, cel, rungokno. Tabui. Kene mempengo, hoe, celolo, hoe. Eh, sing keliru ki kowe sak nalika kono nabui, kowe ki milu joget. Rungokno kupingmu iki, rungokmu iki rungokno. Iki wis joget. Aduh. Aja ombo-ombo cel mendal, cel. Hei. Mari mangan apa kowe? Nongko. Pelasan batang ya. Mangane to, kowe iki ya. Lek joget ya toh, pasno karo kendange, ngomongone Mas Bukori. Oh wes tak, pas nih ki mau, Bukori rodok lama,
aku joget ngene-ngene ora ditabuhi. Malah dindekne. Makane to uru ana. Sing budhek iki kowe ulah sine. Makane to. Karo tukang kendangi sing rada sabar sithik ngono. Aja mbokke karepmu dhewe. Kowe nek sing belani saiki. Sampe. Tak belani, Mas Bukori tak belani. Aku timbang belani kowe karo belani Mas Bukori, ora belani kowe. Wong kowe kliru kok dibelani apane. Aduh. Remek iki. Iya. Ya. Jenangel. Saya kok kempit. Cel kok kemblok kabeh, Cel? Ah, keringetan aku. Ambumu kok koyo adus ini, Cel. Ayo. Carane ngene lho, njaluk Mas Bukori iki. Iya. Rungokno. Iya iki lho, tak rungokne iki lho, Sat. Mas Bukori. Mas Bukori. Ngapa, Pan? Ngapa, Neh? Ngapa? Kowe iki piye to? Mengambil kesempatan dalam kesempitan. Nyapa to iki mau nyapa? Nyapa tanganmu nyapu ngono kuwi. Tanganmu nyapu ngene iki. Gremet-gremet iki mau tiba kowe iki. Iki menengo. Iki tanganmu iki menengo. Iki tanganmu menengo. Ora ngono. Lah, ora. Obahnya tak tempiling kayak gitu. Pasinan ya, Man. Oke. Tanya ini ngarep kono lo. Macul ini. Yes. Mas Bukori. Aku gendak. Yo. Nyapun nih, Man. Hah? Ya sikil. Hop. Kok suarane beda iki mau? Beda piye? Mateng suarane. Apa? Sik tak deloki. Sandal. Sandal, Cel. Sandal iki. Sandal iki, Cel. Sandal iki. Sandal iki, Cel. Iki sandal. Apa kuwi, Cel? Iki sandal iki. Kok biaya? Biaya kan? Tutup batuk mungkin gue. Oh cuman. Iki langsung mlebu rumah sakit. Koplok kayak. Oh cuman. Mau disumpel apa Cel? Hah? Disumpel ini loh. Oh cuman. Iki bahaya ngawur. Aja di dekat gini. Aduh. Ini itu loh. Iya takut iki. Alah bener wis. Cel, ngawur bocel. Oh iya. Ditembak Pak polisi jadis kan kok. Tekan dilena Cel, dilena ya. Barang bahaya kuwi. Iki bahaya. Oke, gini. Bahaya. Ngapunten Gusti. Ngapunten. Dilena pojokan kono Cel, pojokan. Ngapunten. Weh, angel ora. Kene to tak tawa-tawa. Dah. Diwasi yo. Oke. Diwasi. Siap. Mas Bukori, aku kendang ngono sing kuwi enak, Mas. Kuwi nyapa teko kono, Cel? Beh. Bokongmu lho. Aku kan marahi kuwi, Cel. Wes kok modele kok tahu bulat kowe iki. Tahu bulat. Bokong kok mbudul. Aku kan marahi kuwi. Iki mul bokongmu mengandung eugenol. Apa eugenol, Cel? Vitamin. Vitamin apa? Z. Vitamin Z bamu. Eugenol vitamin Z iki. Vitamin A ora enak Z ta ya. Penak vitamin. Wes. Apa? Ngene iki ora penak. Saiki aku sing ngendangi ya. Ben nampuh. Kowe ora ro to? Boncel ngendangi ya ora ro to kowe. Sik man. Aku kok kerasa gak penak man, Rene man. Loh. Man, aku ora penak man. Ora penak biye. Bocel kondo, kok jare arepe ngenteni kendang pas Bukori kuwi. Kok batenku ora penak. Alah. Apa ya kowe man? Kowe ngendangi ora wong-wong sing guyu ning bocah-bocahe kepinggel-pinggel. Lah nyapun neh. Kowe iki ora mikir, ya toh. Heeh. Ora ndelok awakmu. Terus nyapa? Saiki ukuran
kendange dawane sepiro, tanganmu dawane sepiro. Lah lek dawa kendange. Terus tanganmu cendek, lah sing kok keplak ki apa jajal? Kan awakmu kan urung ro, delok sik. Loh. Iso to? Iso. Makane dijajal sik dibuktekan. Iso tenan. Ya iso to. Kendang kowe terus sing joget sapa? Wah. Iki para prajurit ya, para patih-patih ya. Para prajurit? Iya. Buktikan. Oke. Bukori ngalih. Man, boleh sampe raiso biar man, diapak nih man. Ora iso, dijunjung cemplung nih peceren. Ya. Belep nih yang buritan kono. Belep nih yang buritan kono. Keplakannya puwe enak lho man. Keplakannya puwe. Oh, sama kan ini penak ya. Se. Percaya awakmu lek kendang keplakne yo penak. Man, aja man. Kuwi duduk kendang kuwi man. Keplakne boncel kan penak. Penak. Pak. Tapi aja ndase man. Seta. Akekmu lho. Akekmu man. Loro, Del. Mentol. Engko njaluk es ngene kantong. Man, maju man. Sampeyan kon maju kok joget pisan. Cel, sikilmu kok ning dhuwur, Cel? Sampete gedang. Oh, dinggo nyangga. Oh, ngono. Oh, ya wis, ora apa-apa. Kendangnya ajaib man. Buk, acuh, buk, acuh, buk, ngawur. Iki anak ewang buk. Aja buk, anak ewang wis buk. Bukori, buk untalarin ya wes. Timbangan lagi kok dijur. Acuh. Oh. Dan ceriweti are. Hey. Beh ora tola-tole ana kancane prosis, prosis. Ketek go anake. Ngawur mesti. Patene buker ya ben to. Aja man, ajur arek engko. Lho ngantem aku iso nep aku. Lungguh. Manan candolo kono man, ben gak nyriwuki man. Kono candolo man. Aman man. Kono lho, deken kono pojokan kono. Dele kono. Kono candolo. Wes kono wes aman. Wes lungo sing enak le ya. Loh. Awas ceblok, Cil. Cil awas ceblok, hah? Wes ceblok, Cil. Loh, kok malah ngamuk. Hae. Hae sing le. Isik, Cil. Boncel. Awo. Wah, ngelamak. Kowe kok ngelamak diceluk ratu malah opo? Ngapunten. Rumah samu kancamu piye? Mikirku lu arek-arek Gusti ngapunten. Boncel. Nggih, Bun. Kudu lungguh Kang Prayoga ya. Niki kabelnya buta teko niku.
kuat man, gedean salone karo boncel kok eh. Boncel. Yo nggak butuh. Wis kono lungo Kang Praut go. Wis ora teko. Duduk Kang Kang Mas Tondro Muko, Kang Mas Prabu. Kami Tondro Wowo. Keparem kudo matur. Angken kulo marah sebo kali sing tambi kolo. Boten-boten alas juga puno panamung. Ngaturakan sembah bekti bagi kudo, Kang Mas Prabu. Tondro lewat kucu kuci bangis tukulai kudo tambah lolo ya. Sangat berawal angken kulo mudi, Kang Mas Prabu. Alis ing sate kala pesen kaya para punggawane praja nderek sowan marang panjenengan tani ngaturake sagunge para Tondrawan ing Praja sinuwun. Sedaya pun wonten-wonten ingkang wujuwanipun jenengan dalah. Nek wis padha rampung. Inggih. Kula lungguh Kang Prayoga. Wis taken dawuh. Bocel, aho. Mugiyo katampi nggih Kang Mas. Kadangku Candrawati. Kula dawuh Kang Mas. Bombong lega legawaning penggalipun Kakang. Sakwise siramu ngaturake sembah bekti nganti panembrama, Nduk. Inggih. Tak tampa ora liwat puja puji pangestune wae. Kono kage tambalana ya. Grawalan anggen kula nampi Kang Mas. Kaping kalipun kaping loro angen dalem nindakaken sesanggeman Kang Mas. Piye kendo paring lelade dateng panjenengan dalem nyemetaken dedaharan nganti kabusanan panjenengan dalem Kang Mas. Sedaya menika sampun cepak cuma wis kok Kang Mas. Candrawati dawuh kadangipun Kakang ya. Inggih Kang Mas. Aja nganti sliramu ki waleh-waleh. Nindakake bab kuwi jabab jejibahan. Wah, menika mboten kok Kang Mas. Menika lak nggih sampun dados kewajiban kula to. Tandang gawe apa wae ya. Iki. Kula lenggah Kang Prayoga. Ngestokaken Kang Mas. Candrasari. Kula dawuh Kang Mas. Sak biantu kelawan Kang Mbokmu kabiye to. Sadaripun kula menika ngaturaken kewajiban kula. Namung bekti kula katur kok Kang Mas. Ngenani bab kewajiban kula, anggenipun kula menika mimpin para sedaya kadang wonten ing Pasepan Agung. Sedaya tansah prigel sanget olah kridan ing seni kabudayan joget srimpen ugi swanten Kang Mas. Candrasari. Kula dawuh. Gung panuwun tanpa pembindah ya. Ngaturake marang sliramu. Sedaya menika sampun dados kewajiban kula ingkang kadang sepah Kang Mas. Sliramu iki sing dadi. Iki. Panutaning para kadang-kadangmu. Aja nganti waleh-waleh gula wentah. Kadang-kadangmu kuwi ya. Boten panjenengan ampun kuatos kok Kang Mas. Kula lungguh Kang Prayoga. Sentika kula. Coba kadangku sing ragil kae. Matura kelawan pun Kakang, Nduk. Nggih Kang Mas. Anggenipun kula nindakaken sesanggeman. Sabiyantu kalian Kang Mbok kambok kula. Mboten enten ingkang ngucuani panjenengan lho Kang Mas. Kabeh wis padha rampung. Nggih Kang Mas.
Mas. Kono lungguh Kang Prayoga. Nistaaken dawuh. Minggah kelawan sira. Nuhun kasinggah dawuh. Candramawa. Aih, kula Candramawa ingkang marak sowan. Kepengin pirsa ngenani bab kewajiban nira kemajuan nala ing kiri muncar. Ayo coba matur. Nuhun kasinggah dawuh nepen duka ingkang kathah yento wonten tunula patipun anggen kula kunjuk matur dhateng panjenengan dalem Kang Mas Pap Candramuka. Bab kaji baing wajib niti perso kawontenan poro andan projowo tering giri muncar sedomino tansah prigel anindaken pakaran pun piambak piambak lan jagi kemajengan pun tering giri muncar Kang Mas Prabu Candramuka. Candrabawa nuhun kasinggihan dawuh. Ilai kegung panuhun tanpa upomo kelawan seliramu ya. Hai ewa dini gini rawis nyecepi bab jejiban ing sak temah bisa dadi kaca penggolone para muda mudi ana ing kiri muncar. Leres piatur pian dalem dini menopo Kang Mas Prabu Candramuka. Kemajuan negari lan kegiatan pun negari menika boten gumathok dumateng panjenengan pribadi salah satunggaling pengayoman wonten ing giri muncar ananging kasengguyung dening para kadang-kadang sentono mandhaipun para kawula cilik ingkang jagi kegiatan negari wonten ing giri muncar Kang Mas Prabu. Piulang sing ala guaen sing becik tularna ya. Nuwun kasinggihan dawuh sak bibaripun ngawonten paseban agung. Badhe kula lumunturaken dumateng para andan projo mandhaipun para kawula ingkang boten nderek nangkil paseban Kang Mas Prabu. Bagus. Kula lungguh Kang Prayoga. Kistaken dawuh. Candra geni. Dawuh tinimbalan kula Gusti. Kepengin pirsa ngenani bab kewajibanmu coba matur lan waningsun. Kunjuk matur biaken duduga panjenengan dalem. Sehingga biye bab jejiban kula sedaya sampun rampung boten wonten ingkang ngucewani panjenengan dalem. Nanging Gusti ingkang dados kagete ing juru manah kula sehingga biye Candra geni dereng dewanjinipun panjenengan ngempalaken punggawane brojo. Kok panjenengan sampun ngutus salah sawijine prajurit kagem nutup bendhe ingkang kaping tiga martelake kumpule para punggawane praja menika wonten kawigatosan punapa to Gusti? Candra geni dawuh tinimbalan kula adoh sonawe cedhak suneraketake. Ngene nggih. Panjen tak sengaja ing dina kalungguhan iki ana ing giri muncar. Weh. Candramuka. Jancane ana kawigaten. Papan kaleresan yen to manika Gusti. Mumpung para sedayane punggawane projok gilih muncar derek swan marem panjenengan dalem. Monggo toh monggo panjenengan wadharake dinten menika Gusti ing kalungguhan iki bakal tak wedharake ya. Nuwun inggih. Sing dadi kawigaten ora ana tan liya-liyane kajaba jiwa lan ragaku dhewe. Piyo-piyo Kang Mas, kenging menapa kalih jiwa raga panjenengan lho Kang? Denduk. Nggih kula dawuh Kang Mas. Awit wis suwi pun kakange dadi pengayoman ana ing giring muncal. Inggih menika leres Kang Mas. Sugih bondo bandu. Ora kekurangan samu baran apa ae ya. Ki menika mboten kok. Isih lancing. Lah.
Jan-jan yang menikah kekiranganipun penjenengan lho Kang Mas. Kula menikah kepengen yang tepen jenengan menikah manggar wong aten lho. Sambut ceritanya ngakrami Kang Mas lah. Yuk ngundur jauh Kang Mas. Ya kuwi sing tak gadang-gadang grino kelawan wong hidup. Pun kakang iki kepengin manggar wae. Nggih kula sarujuk sanget to. Mangku salah sawijining putri. Menapa panjenengan menika sampun kagungan titikan? Yo wis tandha. Sampun gadahi titikan to Kang Mas? Wis duwe, Nduk. Sampun cetha menika? Cetha, Nduk, gamblang. Lajeng yen to sampun cetha prasasat asmanipun menika putri mereka sinten dan saking pun dipinangkanipun. Sandra Mawa. Nuhun kasinggihan dawuh kula iki. Candrawati. Dawuh Kang Mas. Sliramu pengen weruh. Cedhane bekaden Kang Mas Prabu Candra Muka. Sliramu pengen pirsa. Iki to Kang Mas. Calon bojoku te. Bayi. Asmanipun? Midhangena ya. Nggih. Calon bojoku, calon garo aku ya. Nawang Wulan. Nawang Wulan asmanipun. Nawang Wulan teh. Lajeng mijil saking pundi Kang Mas Prabu. Saka pengen wero. Saking yo pengen ngerti. Lah inggih jane bekaten Kang Mas Prabu. Kang Mas saking pundi menika Kang Bonawa kula. Saka Ngurawan teh. Eh? Ngurawan menika pundi? Ngurawan ki adoh kono, Nduk. Adoh. Aduh, Mbak. Numpak bis. Ya nado numpak bus Kang Mas. Layan ngono numpak sahwat Kang Mas. Ki. Merapas. Loh, edian tenane. Loh, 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 loh. Waduh, waduh, waduh. Tas wae diomongke. Lah kok wis linggo sabu jejer kelawan prajurit. Pundi? Lah mriku para kadang sentono kok. Lah sing ngendi to jane diajeng? Lah karo lah. Lah mriku para kadang sentono kok ya. Dene rada nyedak kene. Lho jenengan. Wengke didulur rumiyin. Pripun to nggih? Calon bojoku. Kula senes Nawang Wulan sinuwun. Nawang Wulan. Kula mung prajurit tas wae tak omongke. Piye, Di? Pancen jodho iki ora ning ndi? Gusti. Nggih. Minger kiblate. Jenengan dulu to rumiyin. Nika lho sagunge para prajurit ugi tamtamanipun raja. Ora ono. Ora ono piye? Nawang Wulan. Lah lek pindah neh. Loh. Lah kok jebul ning kene sliramu. Loh loh loh, monggo sampun toh. Menika boncel Gusti. Boncel ora ana sing ana calon bojoku Nawang Wulan. Iki lek tresno kenemenen ya ngene iki. Diajeng Nawang Wulan. Kang Mas, tresnanku ya diajeng. Kang Mas. Boyo. Panjenengan dulu rumiyin toh. Ah, nggih. Kene rodok nyedak. Lah nggih, Tresno ya Tresno, nanging aja kebacut nganti keblinger. Oh, iya. Niku prajurit. Prajurit ora ana sing ana calon bojoku. Oh, wis malih kiblat tenan iki. Jenengan iku embut. Nawang Wulan. Kula senes Nawang Wulan kula boncel. Bocel ora ana. Prajurit jenengan sing ana calon bojoku. Angel man, angel man. Dibiak-biak to sampe. Bocah kok ayune kaya ngene ya. Ayu tenan ya. Iya krokotono wis. Ben diterus-terusne.
Mulai kelajingan lek wis emot engko. Ayo ambungan kono cepres kabeh kok. Imbang ana katresnanku ya diajeng. Ora tak imbang wis kowe tranur kulo to. Mbok ya panjenengan elus rek maneh niku lho Kang Mas. Napa sami kalian napa rikmanipun Nawang Wulan? Nawang Wulan. Kulo sering gibal kaya ngono. Kulo niki boncel. Saumpama sliramu wis kelakon dadi bojoku. Apa? Kowe njaluk apa? Njaluk pedah motor. Hei, pedah motor. Aja tok pedah motor ya. Terus apa? Pesawat sepure tak wujudke. Oke, siap. Ready. Oh. Man. Ya, didelok. Emotno ta emotno sampe iki malah manut wae lho. Ngene to. Aja kes iki apa iki. Panjenengan waspadaaken to Kang Mas. Edion. Waduh, waduh. Wah. Terus to. Lah tenan to. Heh. Ing sekawit menika lak panjenengan sampun jenengan sampun kula emut nih Gusti. Wani kowe. Loh, jenengan wani pripun malih? Wani marang sesembahmu. Ha. Wani lungguh ning pangkuan. Kurang toto kowe. Kang Mas. Aduh, mabuk. Aduh, aduh. Sampun, sampun. Sampun, Mas. Kang Mas. Aduh, aduh. Nasib boncel iki. Ngapuramu atasnya prajurit ke wani muka. Tak buah no ketung-ketung. Bok. Lama gue. Mamati. Alek kopi yang lek rempek man. Ngino gue. Ya bapak. Ngino gue. Yong. Sedaya. Ino. Aduh, aduh, sampun Kang Mas. Ayo, batanana wis. Kang Mas, sampun. Sampun to. Cel, minta maaf, Cel. Ninggal. Oh, tanah saya dotro. Anak saya dotro. Alon. Anak ewang remak ingko wong. Wani kowe. Lho. Tanu sayang Ina kowe. Lho. Mboten Ina, kula mboten Ina. Iku. Kowe Ina. Mboten. Lah kok nyanyi-nyanyi. Kula niki nggih. Lho Ina kowe. Aja man, mesake boncel lho. Kowe pot. Eh, wani ya Jian. Aku belani awakmu. Belani awakmu dhewe. Lah sampean iku delenge mboten kene. Lah kene iku. Sing elingne sapa? Jenengane iku pun emot Gusti. Jenengane iku pun kula elingne uangil jenengan iku kan. Piye to cel kowe iki cel? Aku ngelingne bolak-balik. Aku utang banting. Ana remek kabeh. Iki aja ngono, Cel. Bocel. Iki sesembahanmu, Cel. Jenengan iki lho Gusti ngapunten. Calon bojoku nang ndi? Calon bojo jenengan mboten wonten. Nawang Wulan nang ndi? Lah. Pripun ta panjenengan menika? Teng papan mriki niku mboten wonten. Aduh. Aduh. Aduh, aja man. Kowe. Aduh, aja man. Bacok-bacok. Hei. Aja man. Kok butak-bacok. Eh, rumah sakit ngomongan. Dili oke nih kowe, Cel. Patini, pati, patae. Aja dipateni, man. Dili oke kowe, Cel. Kowe sih tak pateni, man. Orang emut ke aku. Orang emut ke aku gandrung-gandrung api raun karun Nawang Wulan. Ngapunten nih, Gusti, ngapunten. Niku dagingnya katah niku. Niku dagingnya katah. Kena ke kurban. Nanti kuwi ae sing dibeli. Genduk. Dawu Kang Mas. Kebule Nawang Wulan ora ana lho. Panjenengan lak sampun kula mutaken to Kang Mas.
dimutaken mboten kirang-kirang lho. Jebul aku mau Trisno nggih Trisno. Nawang Ulando. Nggih. Nanging ampun kebacut kados mekaten, isin-isin iki lho Kang Mas. Ora ana tamu sing mlebu. Babar pindah kori-kori sampun kula kunci kula gembok. Mboten wonten pawongan itu ingkang badhe lumebet Kang Mas Prabu iki. Bali kelawan seliramu. Nuhun kasinggihan dawuh iki. Kados pundi Kang Mas Candramuka? Bacotake apa kang dadi kegayaanku ya. Lajeng kersanipun panjenengan kula namung sadherek kemawon malian para kadang sentono Kang Mas Prabu. Mula iki dina ingsun bakal tumuju ana ing Ngurawan mboyong kahanane Nawang Wulan. Ai. Mula cepak nobo rampen cepak no kereta Joli Jembono kanggo tunggang aku tumuju ana ing Ngurawan. Yen mekaten Jendika dawuh lajeng benjang kapan angin sumaga. Ora kaget cepakno ya. Jendika dawuh. Nduk, Kadang Putri nduk. Kabeh padha derek pun Kakang. Derek nopo Kakang? Ayo, derek ana ing Ngurawan iki. Tumuju ana ing Ngurawan. Bali kelawan seliramu. Nuhun kasinggihan dawuh iki. Kados pundi Kang Mas Candramuka? Bacotake apa kang dadi kegayaanku ya. Lajeng kersanipun panjenengan kula namung sadherek kemawon malian para kadang sentono Kang Mas Prabu. Mula iki dina ingsun bakal tumuju ana ing Ngurawan mboyong kahanane Nawang Wulan. Ayo dia ayo kula cepak nopo rampen cepak no kereta Joli Jembono kanggo tunggang tumuju ana ing Ngurawan. Yen mekaten Jendika dawuh lajeng benjang kapan angin sumaga. Ora kaget cepakno ya. Jendika dawuh. Nduk, Kadang Putri nduk. Kabeh padha dherepun Kakang. Derekno Kakang. Ayo, derek ana ing Ngurawan. Tumuju ana ing Ngurawan. Abi ambonmu cepak-cepak iki. Ayo le. Monggo man kula dherekake. Ayo Dok. Rados pundi Kang Mas? Kabeh anggonmu nyepak-cepakke uber amben di. Sagungipun para prajurit ugi para adhiyanipun Kang Mas Prabu. Anggenipun nyepakaken sagunge para barampen kagembang amar. Sedaya sampun cumadong dawuh to Kang Mas. Ora ana sing nguji wani. Mboten wonten. Emang ana aja selak osen. Ayo, monggo putri. Ayo dene Kang Mas. Ayo gedhe. Padha ditindakake ana ing Ngurawan monggo Kang Mas monggo. Monggo sinuwun.